Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit angel rahmat taufik saha hidayatipun kita sedaya saged pinanggih wonten ing papan menika. Laksanani acara jalan sehat MI Nurul Iman Montong kanthi kawonten sehat walafiat tanpa kirang satunggal punapa. Salat saha salam sugi tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha para keluarga, sahabat lan umatipun ngantos akhir zaman. Hadirin ingkang kula hormati Bapak Kepala MI Nurul Iman Montong, Hayat SPDI, para dewan guru, panitia pelaksana, walmur saha para siswa-siswi MI Nurul Iman Montong ingkang kula tresnani. Pisanan kula minangka pamedhar acara ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun saged dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh lan melu nguyung umangipun acara dinten menika. Mugi kebersamaan ing enjing menika saged paringi bahagiaan lan manfaat kangge kita sedaya. Hadirin ingkang kinurmatan, acara jalan sehat menika dipun selenggarakan boten namung minangka kegiatan olahraga, nanging ugi minangka sareng kanggo njagi kesehatan raga, niyataken silaturahmi antar warga madrasah, saha nandur rasa kebersamaan lan rampokan utaminipun tumrap para siswa-siswi MI Nurul Iman Montong kanthi awak ingkang sehat lan pikiran ingkang seger. Mugi para siswa saged langsung semangat sinau lan gayuh cita-cita, saha tansah dados putra-putri ingkang saleh lan salehah, migunani tumrap agama, bangsa lan negara. Hadirin ingkang kula hormati, saderengipun kita lajengaken acara. Kula badhe ngaturaken acara jalan sehat MI Nurul Iman Montong ingkang menika pembukaan maos doa sambutan para madrasah, pelepasan peserta jalan sehat, pelaksanaan jalan sehat bulan lan pengundian pilpres penutup. Mugi acara menika ingkang kaping kalih nggih menika kaos doa. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala paring kelancaran keselamatan saha berkah dumateng acara menika. Kangge mimpin doa hal saha papan kula aturaken dumateng panjenengan ingkang sampun kapirang tugas. Matur nuwun mugi sedaya donga ingkang kita aturaken dipun ijabah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun kita mlebet ing acara sambutan kangge pembukaan wekdal saha papan kula aturaken dumateng Bapak Ibu madrasah. Matur nuwun saged dumateng Bapak Ibu Kepala Madrasah ingkang sampun paring sambutan lan dadah mugi saged dados motivasi lan penyemangat umat kita sedaya. Ulaminipun para siswa-siswi hadirin ingkang kinurmati, sakmenika kita mlebet ing acara ingkang paling kita antosi inggih menika lepahan pesta salam sehat dumateng sedaya peserta. Kula nyuwun supados tansah njagi ketertiban, keamanan lan keselamatan nalika lumampah wonten ing rute ingkang sampun dinten kentoaken dening panitia. Kangge pesta salam sehat wekdal saha papan kula aturaken dumateng panjenengan ingkang kinurmatan. Para peserta ingkang kula tresnani, monggo kegiatan jalan sehat dipun wiwiti mugi tansah pinangingan kesehatan lan keselamatan. Mugi pungkasan para rawuh ingkang kinurmati amargi acara sampun tahan kula minangka pambiwara nyuwun pangapunten ingkang ageng menawi wonten tembung utawi tindak tanduk ingkang kirang trep sajrone memandu acara menika. Mugi kegiatan MI Nurul Iman menika saged paring manfaat tambah rasa kebersamaan lan ngadosaken kita tansah sugih kula gesang sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.